ngapurang sar-saran sawela kringging ira wang-wang sang hyang jagat Kirinata silat pring jiwang jagat karono siranging tondo kasisaning bisana sono sinawung langaning wilupa maksitan tunamahing Buddha jinatur tutur katira tula tulat kula ranjang baradya bener situ kemawon rameng niskara karanta diyantu ing jaman Purwa mangke kamasananing kebita tanpa rembeng melambang matumpa-tumpa marmo panggung panggung sang Purweng Kata segebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandhali arik nututing basa tungeng kuna ngemu surasa yen winaos ya karaos mulat sarira angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrupangsani lir jalma milukaca jarwe wis lakup caing carita ala becik wis bumlar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika pinurba putrating kawasa sahari ratri angidri bawana pawetek untuk sina gilir gumandi tumanda diwentanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad pedungkulan mangkar tumangkar kowe sinarampun kowe jawapating rebyah dadi padhange kutu-kutu walang atoku purun wono Hyang Brontoyo dadi branan tanpa wicalan padang rawang sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat munggo ing jagat wetang mungup-mungup munggo ing kalingan mukir abang merangah pamun kaeksi ayah handilat-dilato bumi saya dangu saya inggil saya dangu sumurup Sang Hyang Arga katos meblak ngaran kiri kabang esmu jenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanan tuwa katon ijo royo-royo amangu gunung ingkang biru moyo-moyo
pucuking gunung Kilwan Gentanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti gaya gunung Makutha Mega tarawis dangu soleng kawula dasi dene luar sang upaya buka kerap tegal sawahi anglo sila tanana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lungune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon melok drenging kiblat papat lor kidul wetan kulon anenggih amung gumlaring kayuwangan Suralaya ya ing kayuwangan Junggring Saloka ya ing Paku Jamur ing sampun lenggasine waka wonten ing Silakandha Waru Binangun boten jaring jaya mung dewaning para dewa nalendraning para Jawata nggih Sang Hyang Bathara Guru utawi Sang Hyang Manikmaya Sang Catur Boja Sang Hyang Manikmaya Sang Jagat Girinata Sang Jagat Giri Pratingkah Sang Hyang Giripati tangga semana sampun lenggah madyaning Silakandha Waru Binangun wonten ing Bali Marti Kundha Manik wonten ing kayuwangan Suralaya ya ing Paku Jamur ya ing Junggring Saloka dhateng kanton pilenggahipun ingkang Raka Jawata ing Sidik Pangudal-udal nggih Sang Resi Narada Sang Hyang Kanika Putra dhateng kanton biswanipun ingkang putra nenggih Risang Bathara Indra ya Sang Suropati dhateng kanton ugi pilenggahipun Risang Bathara Penyarian ingkang putra saking Sang Hyang Jagat Girinata dhateng kanton ugi biswanipun nggih dewaning Pepati dewaning Antaka nggih Sang Hyang Bathara Yamadipati ing jawihander mlabar yayah samudra tatanpa tepi para Jawata para Hapsara para Hapsari para dewa para dewi para widodara lan para widodari teng sami seba wonten ing sak jawinipun Bale Marti Kundha legek nalendraing para Jawata nggih Sang Hyang Jagat Girinata ngawuningani biswanipun widodari saking kayuwangan Dandang Manguri dewaning Gudha dewaning Pangrencana anenggih Sang Bathari Durga yu Sang Permoni lha sakoleng mangke kawis tinggal lenggasini waka Sang Hyang Jagat Girinata legek ngantuk kadidene pratima golek kencana sigra amurwane pangandikan Sang Hyang Jagat Girinata dadi kumangku ijining pangandika Sang Manikmaya ing dereng kababaring lisan
mas oh nang pasewakan busana maneka warna puspiteng udyono yang manjrah sarwa rukma ranggeng manik nara Narawata Obro-prabanyo sumirat Obro-prabanyo kang sumirat kenyaring teca melewaran lergi laci siring padet wimbuh kekandha amrih tiuping maruta maruta mandha sabaran mangambar
Bawono. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Kencang Marudaya mak golong kali codhe. Sapa sing gawe di nangka bosak dikapyak kari betone. Lho. Kula nampi tinimbalanipun Adi Guru wonten ing Bale Marti Kunda mriku kula nyadeng dawuh di Kakang Narada, dereng ngantos kula paring dawuh, dereng ngantos kula munjuk atur pangandikan. Langkung rumiyin kula nimbali dhateng Atmaja Ulun inggih menika pun Sang Suropati nggih Sang Bathara Indra. Nggih kula semanggaken wonten Purwasesa wonten astanipun Paduka Adi Guru Sang Hyang Jagat Kirinata. Nggih Kakang Narada lenggah ingkang sekeca. Nggih sampun boten kirang prayogi. Indra Suropati Atmaja Ulun Indra sawise satata kita ngadhep ana panjenengan ulun, ana ngarsaning panjenengan ulun padha prayogakna anggon kita lungguh ana ngareping panjenengan ulun. Indra Baulun niki Rama Pulun sesembahan kula, pengayoman kula nring Madyapada prapteng belahan wantar sabda temu paduka Kanjeng Rama Pulun Bathara Guru damel kagiat penggalipun ingkang putra pun Suropati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangbudiwa kunjuk Rama Pulun Nyaya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripih ndereng kasantosan Rama Pulun. Ora liwat prayogakna nggon mulungku mangarsa ulun Suropati sampun boten kirang prayogi Rama Pulun sesembahan kula. Rama Pulun kula ngaturaken sembah sumangga kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya Atmaja Ulun penyarian ulun tampa gawe bombong penggalih ulun mboya liwat pangestu ulun kebat kita tampani. Kula pun digo jimat paripeh dayaning kasantosan prayogakna nggih penyarian sampun boten kirang prayogi Rama Pulun. Ya wangati Pulun kula ngaturaken sembah sumangga meng pangabekti kula kunjuk Pulun. Ya Modipati dewaning pepati dewaning pamundhut nyawa raganing para titah gawe bombong penggalih ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Ya Modipati inggih kula pundi nggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan Pulun ora liwat prayogakna nggon mulungguh ana ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Wulawi. Ndamel kaget kula kinten wonten titah ingkang sowan. Nanging sareng kula wastani kula waspadakaken menika mboten pangling kadidene sowanipun permoni ing saking Dandang Mangore. Lah dalah. Ya, menika ndamel kaget lho Di. Ngatos-atos. Kula nyuwun sewu kula aturi emut bleh rikala semanten nalika durga menika sasi wujud umah menika atos-atos kalengkang dados gunumipun permoni menika. Lho nggih Kakang kula badhe andangu dhateng pun permoni menika kula semanggaken ngatos-atos dikira ngatos-atos menika dewaning Gudha dewaning pangrencana. Ampun kok panjenengan ingkang nalendraning para Jawata kula mawon ingkang ngraka paduka kula saged kapincut saking gunemanipun aturipun durga menika. Nggih Kakang Narada kula aturi lenggah ingkang sekeca sampun boten kirang prayogi lan sampun pikantuk wedang permoni durga uma sawise asat kang dadi napas asu kang dadi riwih padha raharja sak prapta kita permoni menamit pasang klimantabe Pukulun
Wanter sabda Tama Paduka nimbali dhateng ingkang abdi pun permoning Dandang Mangore. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga mangabekti kula punjuk pukulun. Iya ya. Permoni ulun tampa mbaya liwat pangestu ulun tampanan. Sampun kula pun dinggo jimat mari panjenengan kasantosan. Ya, permoni padha prayogakno sampun mboten krang prayogi pukulun. Kaneka putra. Ya prayogakno. Ora ngaturke bekti karo aku. Bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa wis ulun tampanono. Ah iki ora hati-hati kepincut tenan iki. Awitane wujude jane yo nyrengengek ngono angkakno. Nek wis manut cangkeme wis ora bakal iso nglawan. Ya lah kula ya wedi tenan kula. Pukulun. Permoni kepiye? Kita aja matur luwih dhisik sadurunge ulun munjuk atur pangandikan. Sadurunge ulun nimbali kelawan kowe. Nggih nyuwun ngapunten Pukulun. Iya. Gawe kaget penggalih ulun ana ing Paseban, ana ing Bali Marti Kundha. Dina sak mengko gawe kaget penggalih ulun kita sowan ana ing ngarsaning panjenengan ulun. Sowan ana ing Bali Marti Kundha. Permoni dina sak mengko kang dadi wigati kita mara gage aturna kelan panjenengan ulun. Menapa sampun dipun keparengaken matur Pukulun? Iya ya. Prabawasisa nang tanganmu Permoni anjreng kang puspita. Silering samirana amrih Kalakus. Sekar kadung ngas kandanyo Renaning driya pasang klimantabe sinuwun marang Paduka andangu dhateng ingkang abdi pun permoning Dandang Mangore. Kepareng kula matur sampean panjenengan ampun kaget ing penggalih. Iya ya. Para kaki matur ingkang tetelok. Duh kula estunipun sowan kula menika kraya-raya nuruti dhateng penangisipun putra Paduka pun dewa srani Pukulun. Atmaja ulun dewa srani. Iya kene ana apa kelawan Atmaja ulun dewa srani. Menawi kula matur menapa mboten badhe lingsem dipun pirsani dhateng para Jawata kathah wonten ing Jawi. Bali Marti Kundha. Mboya dadi ngopo margagi matur lan panjenengan ulun. Sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujenganipun Paduka Pukulun minangka garwa kula ingkang nomor pira? Iki bojo adik guru iki bojone akeh kok padake. Panjenengan kendel riyen ora iso. Ulun ki elek-elek dhisik tau dadi bojone Anik Blorong.
Saiki kami dadi pengedram lingsem ulun. Ulun iki dewa kok. Kakang Naroda sumene sak wentawi. Inggih nggih, Permoni kek matur. Pukulun apa Permoni? Estunipun sowan kula menika namung nuruti dhateng penangisipun anak kula pun Dewasrani, putra Paduka ing Tunggul Malaya pun Dewasrani. Ingkang dinten samangke nggadahi kekayuhan inggih punika kepengin namung kasih jejakanipun. Lho. Atmaja Ulun Dewasrani kepengin mung kasih jejakane. Tegese bakal mangun Bale Wisma, bakal ndeng manjing ngono ing sajroning palakrama Permoni. Inggih ngaten. Ingkang namung damel kula kawratan menika ngantos kula sowan ngabiyantara wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Kirinata menika pamodhahipun Atmaja Paduka, putra Paduka anak kula pun Dewasrani menika mboten baen-baen utawi abot utawi awrat. Iya. Yen to Atmaja Ulun kepengin nggayuh, kepengin mengku wujuding widodari, mergake matura sapa sesilihe mengko ulun sing bakal paring pengadilan karo si Dewasrani. Mboten lho. Njur sing kepiye? Duh kula menika ngantos bingung. Kula menika menggalih tikang dinten tikang dalu kula menika mboten sare utawi kula mboten tilem menggalih bab calon garwa ingkang badhe dipun mengku dhateng putra Paduka pun Dewasrani. Lho, lha sapa? Matur sing cetha. Sareng kula dangu sing sawijining dina menika putra Paduka pun Dewasrani menika blaka. Sinten mboten wonten wanita ingkang saged ngrubuhaken jiwa kanalendranipun putra Paduka pun Dewasrani menika kejawi amung putranipun Pukulan Bathara Brahma ya Sang Budawaka ing swarga dahana nggih Sang Dewi Dresanala. Mongko ingkang damel kula bingung menika Dresanala menika sampun minangka dhateng guru lakinipun, sampun minangka dhateng kakungipun inggih menika pun Arjuna. Menika Pukulun, menika ingkang damel kula bingung ing penggalih. Menika ingkang damel kula mboten mangertos kawontenan mila Pukulun dinten samangke kula aturi paling kawelasan dhateng putra Paduka pun Dewasrani. Ya lekas iki nggodha lekas iki. Ha iki ora hati-hati wah atos-atos diguru dan mengke kane mboten ngatos-atos mboten wasis kita ngesti mengke wah mengke kepincet kaya aturipun Durga menika. Menawi Paduka mboten paring kawelasan dhateng putra Paduka piyambak pun Dewasrani sak mangke pulun tetusan menapa ingkang kedah kula sandhang menawi kula sak mangke ngantos mboten saged nggayuhaken sawijining wanita kagem putra Paduka pun Dewasrani. Mila sowan kula menika waleh-waleh menapa Pukulun namung samangke Paduka lilalunu sukolan penggalih. Samangke Paduka paringa igolan partikel kados pundi mungkuh putra Paduka ingkang badhe anggayuh inggih menika pun Dewi Dresanala. Mangkon ingkang dadi kekarepane Atmaja Ulun Dewasrani. Nggih Pukulun menika panjenengan purun kersa mboten kersa panjenengan kedah misah saking misah antawisipun Dresanala kaliyan Janaka. Wah, saya maju iki. Wah, melete lekas dinggo iki. Wah, jane mbebayani. Mila samangke Pukulun kula suwun kanthi sanget Paduka paring sak piyantu dhateng putra Paduka piyambak pun Dewasrani. Cekap semanten atur kula wassalam. Iki dewa kanggo salam iki sing ngendi ta iki? Wah, kok Durga ki kaya ngaji ngono ya. Kanggo salam barang wis ki matur sing cetha. Menawi Paduka mboten paring sak biyantu dhateng ingkang abdipun Permoni, samangke kula
milih mboten gumelar wonten ing jagat raya menika pukulun kagyatri sang kabirangu rinanggul kinembet kembet aduh sang reknaning bawana ya tukang walang ati ya tukang kudu kering ya tukang ana sing tias Astromo sidam sekaring bawana permoni yen to kaya mangkon sing dadi kekarepane Dewa Srani bloko suta blakotang terus terang ulun ora nayuk yani ulun ora menehi pangestu ora maringi pangestu karo Atmaja ulun dhewe si Dewa Srani mangertiya Drisanala dina sakmengko wis winengku dening guru lakine ya Pisi Janaka monggo dina sakmengko Drisanala lagi ngandhut punang jabang bayi mongko lagi pitung candra pitung sasi umure yen to nganti dina sakmengko ulun wani misahake bali wis maning antarane Drisanala lan Janaka ya yudu sapa sing bakal ulun sandang minangka nalendraning para dewa aduh kulon menapa paduka mboten badhe paring sak piyantu dhateng ingkang putra paduka piyambak yen to patrape Dewa Srani sing kaya mangkono ulun mboya maringi pangestu merga padha karo Dewa Srani dina sakmengko wis kesuru dalan sing kleru wis keblinger marang kautaman wis ontat saka gedhongan uwal saka gendongan merucut saka kudangan dina sakmengko yen to kaya mangkono sing dadi karepane Dewa Srani bloko suta blakotang terus terang ora bakal tak wenehake permoni aduh pukulun pukulun aduh nyuwun pangapunten sewu-sewu kelapatanipun ingkang ngabdi dandang mangore lekas iki lekas lekas gedhe iki kata-kata mutiara sebentar lagi kan keluar Kakang Narada sumeni sakmen lawis kula ingkang badhe paring pengadilan dhateng permoni menika kula semanggaken ing ngatos-atos niku mungkin nek sampeyan mboten ngatos-atos bahaya niku bahaya Kulon menawi paduka mboten paring sih kawulasan dhateng ingkang putra paduka piyambakipun Dewa Srani ning atasipun Dewa Srani menika sak mangke mung kepengin gayuh wujudipun nggih menika salah satunggaling widodari ingkang boten sanes Drisanala menika aduh kulon kepripun mawon caranipun kula suwun supados sak mangke paduka anggayuhaken permoni wonten dawuh yen wis ulun wis pirsa apa kang dadi karepane Dewa Srani nadyan to kita kuwi dewaning Gudha dewaning pangrencana ulun ora bakal kapincut dening apa kang dadi atur kita ngatos-atos iki omong ngono kuwi biasane sok engko kepincut iki biasane iki kaya ngati-ati kula arep melu-melu kula menawi paduka mboten saged minangkani upung dados kekajenganipun pikajenganipun gegayuhanipun putra paduka piyambakipun Dewa Srani samangke kula luwung nyuwun dhateng pukulun Sang Hyang Manemaya samangke kula milih mboten gumelar wonten ing jagat kula aturing liga pusaka Kyai Trisula kula samangke kula milih mboten nyumurupi gumelar ing jagat semeng lembulan pukulun
sekaring bawono. Aduh Kakang Narada Wonten jawuh. Lah rak tenan to kepincut tenan saiki. Kula arep melu-melu, kula arep melu-melu iki lho. Kakang Narada kendel sampun pawisnu biyen. Nggih pun ping pinten to kula niku jenengan kula kan jenengan dawuh kali kula kan sumene pirang jam ping pinten mawon kula Pak. Ngatos-atos wae lah jan tenan dewaning kuda Pangrencana we dewaning para dewa men kalah. Permoni wonten dawuh yen to pancen kaya ngono kekarepan kita. Ning atase kita kuwi isih kalebu garwa ulun. Dina sak mengko destun temen ing atase ulun ki selaku minangka guru lagi, minangka garwamu. Kita kuwi garwa panjenengan ulun, yen to ulun ora minangkani apa ang dadi kekarepane Atmaja ulun dhewe si Dewa Srani mendah dosa ulun sing bakal ulun sandang. Panjenengan minangkani? Iya, ulun maringake. Dina sak mengko panjenengan ulun bakal golek srana kepiye wae supaya iso misahake antaraning Dresanala lan Janaka. Pekasan dina sak mengko Dresanala iso diwengku dening Dewa Srani Permoni. Buta Pandhawa tata gati wis raya Indriyaksa sara maruta. Kula ngaturaken matur sembah menika tanpa pepindhan Bu Kulun. Iya. Tumuli dina sak mengko Kakang Narada Kula wonten dawuh. kula aturi nimbali dhateng Atmaja ulun nggih menika pun Brama ya Sang Budawaka. Kakang Narada Nggih, nyuwun pamit madal pasilan di Guru. kang atos-atos Kakang Narada. Sinungwati cakat kinari among malu membak ombak ing samudra bali lumut amra kanggeng awito denjengan Mas Tunama Sidam sekaring bawana Brama
Budawaka sawise satata kita ulun timbali maragake matur lan panjenengan ulun Budawaka nun amit pasang liman tabe trebene ngelodini demawing tawang tuwang Rama ulun wonten sabda tuma paduka nimbali dhateng ingkang putra ing swarga dahana damel kejut penggalipun ingkang putra pun Budawaka dinincak manggih paduka nimbali dhateng ingkang putra pun Rama ulun samangke wonten pikantos menapa damel kaget penggalipun ingkang putra ing swarga dahana kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya midhangetaken sabda tuma paduka Kanjeng Rama ulun Sang Hyang Jagat Girinata ulun aja kaget kita ulun timbali mangarsa ulun ana ing bali marti pundha lho nggih Rama ulun mangerti lamun dina sak mengko Durga sowan mangarsa ulun matur kelan panjenengan ulun yen to dina sak mengko dheweke kepengin nuruti apa kang dadi pamotahe Atmaja ulun si Dewa Srani mangerti lamun dina sak mengko Dewa Srani kepengin mungkasi jejakane bareng didangu karo Durga Dewa Srani bloko yen to ora ana wanita ingkang keduga ngrubahake bebeteng jiwa kanalendrane kejaba amung anakmu si Dresanala wayah ulun Dresanala mula dina sak mengko gandeng panjenengan ulun ngeboti karo panjenengan ulun Yuki Si Permoni panjenengan ulun ngeboti karo Atmaja ulun si Dewa Srani mula Brama dina sak mengko ulun dawuhi kita supaya misahake antarane Dresana lan Janaka dina sak mengko Dresana bakal ulun dhawuhake karo Dewa Srani Brama aduh ulun Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun menawi mekaten ingkang dados dawuh paduka kula mboten saged nglampahi Brama wonten dawuh yen to kita ora nindakake kang dadi dawuh ulun padha karo kita ora ngabekti kelawan panjenengan ulun nanging kula nyuwun sewu Pukulun Dresanala menika sampun minengku dening Arjuna mongko kula nembe remen-remenipun nyumurupi anak kula pun Dresanala menika ngandhut jejabang mongko nembe pitung candra yuswanipun duh Pukulun menawi kula kedah misahaken antawisipun wayah paduka kaliyan Arjuna tetusan napa ingkang badhe kula sandhang Pukulun Brama yen to kita ora nindakake kita bakal ulun pidana ulun cemplungake ning kawah candra di muka selawase urip tanpa pangapura mergake tindakno dina sak mengko Brama Dresanala aku njaluk pangapura ingkang tanpa pepindhan lho Pukulun ya Permoni tiba padha-padha dina sak mengko lermo penggalihmu lermo pikirmu dina sak mengko apa kang dadi karepane Dewa Srani bakal kasembadan walah niki lho Digre wah kula nuwun sewu nek kadang-kadang carane kula mboten sarujuk
sowan trimaning Kakang Narada. Wah, kula ora trima lho iki. Wah, le ngeboti anake kok nganti wah, mbubrake rumah tanggane wong liya. Wah, niku mboten sae tak yoga niku. Wah, kula nuwun sewu lho. Kenapa Paduka menika mboten nyumurupi dalem menika Paduka beca Satpol PP? Aduh Kakang Narada. Paduka mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Cekap ingkang rayipun manik moya ingkang ngamungkasi. Ya, kula nek ngoten carane niku kula ora trima lho Di Guru, kula aturi emot, niki mumpung kula tesih halus. Mumpung kula tesih halus niki tesih sore niki mumpung tesih halus. Kula aturi emot campur ngantos kalimput dhateng ucapipun tawi aturipun Durga menika. Menika mboten prayu kedadosanipun nganti Drisana kelakon picara Janaka. Ora bakal tumantone kayu Kanjeng lan apa ing ganti penggali Janaka. Kula nyuwun sewu lho. Kakang Narada mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Lah nek ora melu-melu terus kula ken ngopo? Hah? Nek kula nyumurupi kayangan sing mboten tentrem ngaten niku aluwung kula mboten dados dewa Di Guru. Aluwung kula medal, kula tetel, kula saking dewa menika kula mboten tumut. Kula menika dipun coret jeneng kula saking buku dewa kadewatan menika kula mboten satipun tumutaken. Kula menika mboten melu kula. Nek anane kayangan saya kaya ngene, aluwung kula medal Jawi, Di Guru kula mlajar tepe Di Guru. Pepindhan lho Bu kula dene Paduka sampun kersa minangkanipun ingkang dados kekajenganipun gegayuhanipun Atmaja Paduka pun Dewa Srani. Ya permoni ya. Gandeng dina sak mengku panjenengan ulun wis utusan nglawan Si Budawaka utawa Si Brama supaya dina sak mengku misahake bale wis maning antaraning Drisana kelawan Janaka. Permoni ayo tak kanthi menyang Karangkawidodaren nindakake kewajiban panjenengan ulun. Nggih kula dherekaken, nanging sadurunge kuwi penyarian kula wonten dawuh Rama Wulun budalna kang padha seba ingsun nedya kundur manjing ana ing Karangkawidodaren nganti permoni nok ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Purna gatining paranggilan harus sang nutu kundur kedaton jog saking dampar kecono kinapit gambaran gading kadharaken sang jaring poromban jadi manggung tanggung Joko loro-loro ingkang samya ngambil upacara Prabon kawis saking Mandrawati ndaknya Sang Sri Naranata lamun katinu saking Mandrawati tansah sesanti kamulyane.